Balen jadah jadahe maku kawe isen lah kadhe golek salin iki wajib total bintik segerak sing dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degare. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan ku to? Mangan ndak iki piye? Sapa? Mau nih Mbak Tatin iki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang. Kowe lempar batu sembuti bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esen-esene lho. Sing ngomong sapa? Iki cangkike. Cangiki iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso ngomong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku Dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu? Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe Dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho nek lak larang timbane. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ra tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Ae guru makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan. Ora mung gunting kuwi apa peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah iki golek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku kok ora menurunkan. Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tati. Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? kok iya. Wong iki ora ana apa aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tati kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak Dek. Tak wangi, kowe tak wangi. Nek wangi ning padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lha iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawah saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, sing bener Pak iya. Dalah. Ah ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu.
aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Taiwani, kowe Taiwani. Ketoke ngewangi ning kok malah jero. Monggo Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh, ora akeh sing tresnane. Kok iso iki kon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelok salah. Kok sik ta? Lah aku nek sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa onone yen kowe iki bocah apik. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Mbak Tatin, matur nuwun saya nyapa warga masyarakat Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nggih, karena panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora melu, aku ora melu omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh kok mempengaruhi wong iki omonge ngomong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki tatu. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun Kecamatan nanti, Mbak? jenengan. Wah, hafal wis. Jenengan apalah? Kene iki Kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mbak. Ono dadi kerangkep iki kok. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Layak lemu akeh, Bang. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki lho, lagi tak ombe iki lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngono? Kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Catur netro. Catur netro. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, baru tak tambahi dhewe, Reng. Sorry, Reng. Saploke entuk gareng candang. Lagunipun tembakangen Kering Sret Budal niku semboyane. Nggih. Kering Sret Budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi
Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapat iki jelas iki apa iki? Jane iso maca apa ora? Tulisane ora jelas kok ora. Saking. Alah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oh nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah iku oh nggih kok semrawut. Niswi. Oh, apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Nah, Saking kula Misni Glebot. Glebot Pak. Pundi Bu? Glebot. Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Ya. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasa ngono. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh iya. Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Kotak amal. amal. Salam Mas Sahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih, sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun Ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kok ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika Pak. Ngono kompliti mau. Ado-ado tak undang kok Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahku lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temo paksi Saka apike ya rek. Halo asmanis nangsa make Nderek kungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Mesti ugi caksi lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair. Cair apa? Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap di Kunta di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti lah? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah, iya. Aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lah aku ngejak kowe dhek cemburu. Tenang sa. Iki itu tipeku sa, santai sa. Tipe
Tipemu apa? Gayane ora. Tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya, kok ya jan. Wes wingken kala Mau ya iwo apa wajine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang nyanding bisa Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi ya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku kok tau kira. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih Pak. Iki ana menu. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De adeganeng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Sai sik. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. apike ngendi Pak Apa De? enek? Oh iso wae wong duwe dianake ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, salah kene sih ya. Dikir apa? Cahya kuwi antara jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun minta disumbang. Kelas niki wae Mbak nggih. Pripun? Kelas niki wae. Santet Oh, bola. oh. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku gur ngecek ngono lho. Salamun wong ana wae. Monggo lho, Mbak. Dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke domaem iki jajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki takoni lek ngene iki gur ngombe tok. Oh, betok ora kena maem ta. Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakap kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin, amin, amin. Dan ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggak. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Peksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Darek dahar. Kok aku daraki ora rahap, ya tetep tak pangan. Iya, Mbak Tatin lho, saudara lho bari iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bari iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semapet sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Dene mengareng gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, atus. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggel ising tak sayang mobeng mister anggonku goleki ora krasa wis
siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah Pak Dalang. Terserah. Ah iya. Aku gak apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus becik apik. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu piyayine pancen ya rada lemu ning lelewane iki pancen milangone. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi. Ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge? Tatin. Tatin titit apa? Titrot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya. Oh. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh apisan. Mergo apa? Umur. Yo jejere wis sumuk lho iki Mas. Jejer tok wis umur. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Nah, menika niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng gamelane. Oh, niki. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Nggih kula pun bidal teng Grobogan mriku. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak kepruk. Kuwi Mas kawin kok ngawur rek ora. Lho mek kawin wong jane yo nyandak lho kene kono awan bengi. Awan bengi. Wah, yang malam. Wah geden. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Kalau Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak dang dang dang. Oke. Birnden. Mbak Birnden. Iki sak putramu ketok umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Tua anak sing ragil mungkin dia kalah tua karo anakku. Wah, jam sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawan enak. Suarane apik. Suarane apik. Wong sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Saman wedakane putih kaya ngono kaya balit ngono malah. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Oh, ora jenenge sapa to, Nduk? Nggih kula Birgita Ayu. Birgita. Heeh. Ora kowe iki Canggi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Warondo? Ora. Lah kok jenenge Birgita? Ya kae pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu mau beber kemendemen. Heeh. Terus anak-anak kowe. Iya, ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya kula tanggoku bener tanggoku kae jenenge Cong Yang Ji. Apa kuwi? Bapake mendem Cong Yang metu anak siji. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng iki wasiat saka wong tuwa. Heeh. Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? Iki sing diarani buah anggur lho. Nah, iya. Urung dipangan disawak wis seger. Rasane wis seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Ah. klengkeng.
Ketoke lak ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose iki bahaya. Lah lek keseleken. Keselek kelengkeng. Kok elek to iki? Klengkeng kok elek. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Nah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki. Nggih. Iki jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengke. Heeh. Nadyan ora mencong disawang tok nyenengke. Nyenengke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi enek sing kecut. Iki jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku ora tau dilat. Bener. Oh, takon wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati besel kuwi ya. Ora to. Terus kuwi Mbak Okfa cara buah apa? Iki. Ah. Pir to? Pir. Pir iki tuku wong iki dikeki yo pir. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Oh, Berarti nyeger jambu air. Jambu air weton Demak nyeger ati. Iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu sih. Lah iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak Du? Apa? Melon. Melon. Nadyan wujude jaba iki keret-keret. Ning dibelah ngono iki dipangan seger rasane. Melon. Iya. Mbak Lia. Sebelah Mbak Tatin. Mbak Tatin. Pace. Kok sia-sia. Kok sia-sia. Kok sia-sia piye ta? Pace apa manfaate? Pace iki iso dienggo jamu. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Gak tau ngombe. Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Tau. Kok yo diombe bareng yo. Pace itu manfaate, Mas. Iya. Betul. Kadang kepiye-piye sinjenmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Wah, ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil kok. Kok tak ngene buah pokrok. Wis mending murah wae aku. Iya. Nek tenanian Birgita iki isih sekolah wis lulus nduk saya. Sampun lulus Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa. Presiden ingkang pun beto Mas Cahya Tati niku S1 semuanya. Nggih. Loh harus nih Pak De. Seorang wanita itu harus S1 berpendidikan. iki tutik tok niki. Niki Mergo yang siji pilek. Ya kabeh S1, kabeh S1. Loh, niki Mbak Dian malah magister seni. Magister S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena sekarang sudah sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamundute ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya, Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindane mike diangkat semua. Ayo. Ayo. Mike diangkat kabeh. Wah, satu iki agar wajine nyanyi jan kaya juragan. Iya. Ya. Ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau ya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau Melaya, harimau ya.
in Kediri. Regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun cancut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Nggih, leres tur niki nggih swasanane lak Jawa, bar Jawa nu adem dikeki sing bangsa anget-angetan. Ha nggih, dawuh leres. Ngeten iki wah jan bir temulawak iki mau jan. Bir kita jan wis ora guang samubarani. Nggih. Pawakan becik, rupa ayu, swara ya kepenak dirungokke. Nggih. Menika wonten nawala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Pak Dalang, Cahya Kuntadi. Nderek monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon. Salam kagem sedaya kru Madangkara mugi tansah sehat bagas waras. Amin. Request tambal ban dari ayahnya pemimpin Sinden Madangkara Pak Marsono. Nggih. Pak Marsono iki sing ndi to? Hah? Pak Mbak Dian Munasiro, Mbak Arka. Oh. Aki.
jaluke tambal ban. Nggih. Ya pinangkani men jumeneng neh Mbak Tatin ya Mbak Tatin. Ayo. Iki selan iki sik. Iki Oh, ya iki ora tambal ban iki. Pres ban. Pres ban. Ban pres to. Yo dikancani Mbak Eva Lica. Ayo. Ayo bantu bles. Nggih. Mbak Tri Hastuti, Mbak Munasiro. Ayo iki. Wah, jan wis. Aku tok sing cilik-cilik dadi aku tambah gede. Ben anu menonjol awakmu. Maksud lo. Loh, awakmu iki lho, karo sinden madang karo kita jejer mak Tatin ora usah ditonjol-tonjolke wis menonjol dhewe. Kok iso? Kepinterane linuwih tinimbangane liyane. Oh iya, mulado saka Jogja diaturi rene. Oh, Pak Degareng metu kuwi ta mesti sing menonjol. Ora, wadene ki rumangsa ya alhamdulillah. Mbok nek ingin ki ya ngomong wae ngono lho. Ora, wajan. Sindene yoyo ayu kabeh ya. Sindene sapa? Yoyo. Krunguku ya ana. Si ono. Wah, iya jampeng kuwi. Oh, yoyo kok nyonyok. Memangnya minyak nyonyok. Nggih. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki, Bayu-bayu, Sinden ayu-ayu iki. Saking mriki niku Mbak Dian Munasiro niki. Mbak Dian Munasiro cah ndi nduk kowe sayang? Madiun, asli Madiun Jawa Timur. Madiun. Nggih. Sinden saiki akeh Jawa Timur ya. Oh, tenan. Waduh, duh. Sing iki. Kowe jenengmu sapa? Okfa, Pak. Hah? Okfa, Pak Di. Sapa? Okfa. Aku ngerjak omong wong ayu ku budhekku kumate. Okwa. Candi Okwa. Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri terus Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. iki Wonogiri ning besan ning Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh. Oh, wis dibujuk kok. Dereng. Urung kok dimakan wong Solo. Tegese mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo ngono lho. Wah, kowe lambemu karo atimu ora padha. Ya, penake sih ada opa. Aku. Sejaba bayi. Aku Pak Dik, aku ditakoni Pak Dik kan kayak kancane. Ora usah kowe ngono kuwi kok tak takoni. Iya, tapi nang cepet aku nek suwe-suwe Aku malah gila. Alah ngapusi gila apa ndek men mampir nang nggon aku tak kei entung ya dipangan lho. Sampeyan rasa munafik, bae wis kaji biar rong kaji karo apa kaya aku karo aku. Lho kentung to. Heeh. Terus piye kareng? Mulane Jaman rong kaji kan sering mampir tenggen kula Pak ya bareng saki kaji kemelinti. mulane nggon aku kok ndilor dikidul. Sampene wong lanang ya ora pareng ngono kuwi. Mengaku, ayo mengaku. Wirang iki aja dibuka ning tempat umum. Loh, ora apa-apa biar mereka tahu bahwa Pak Degareng seperti apa. Harus begitu. Loh, aku lah napati lasmone yoyok sik bagi aku. Loh, Pak Taslim iya lho. Kak sapa-sapa. Ora iki pokoke sak rombongan wis tau kabeh. Apa enak ayo kanca-kanca kembul Bujono Ndrawina. Wong kabeh mampir ki dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampean tenggen kula nika enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisih. Kira diwaca tulisane genah yoyok ngono lho. Kok bola-bali Pak Yoyok to? Lah memang kae bareng kok karo Mas Yoyok kok. Aku kiwa dhewe tengen. Tidak mengakui. Ah, modiar. Semuci suci. Semuci suci. Biar boleh Pak Gareng ya ngono ta. Plemben. Andekno kok karo aku kok kipat-kipat sebulane malah wis karo iki barang. Aku ya keloro-loro yo. Aku terus terang aku ora ngakoni wong biyen ki aku pas mendem. Lah terus sampean tak ndemi lho, Dik. Lho lah piye aku malah didemi. Kocok kabeh. Niki Tuti lare Ngawi dadi Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Menteri sapa? Yogya Timur kowe. Kok Yogya Timur? Yogya Kulon. Oh, Kulon. Lah ya ngene Kulon terus diputer dadi Timur. Ya wis pokoke Yogya. Ya Yogya. Niki pun tepung sedaya niki wah penyanyine pesinjene Mas Yoyok ira ono sing buang pokoke. Nggih, pangestune Pak Gareng. Mergo lek diguang ya ndang ditemu wong-wong kuwi yo ayo. Pokoke Pak De. Ditemu aku pun mungkin ketemu sapa-sapa. Pak De,
Niki diguwak mboten purun, balik melih diguwak balik. Pokoknya anggaran dipecat, balik melih. Enak sinden anyaran lho Pak Digareng. Sinden anyaran datar ini langsung arep diantemi sinden-sinden iki ora. Langkai dulu bangkeku ngono. Aku ora jeneng mergono kowe, ora ngelem mergono kowe ora. Ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sindenmu iki wis dadi bintang tamu paklirane dalang sapa wae. Iki dadi tingkatane bintang tamu. Sing kuwi lho bintang 7 iki mergo mumet kuwi. Lho, sampeyan dereng ngerti talak ukur sinden mata. Tolak ukur. Kowe arep ngomong apa, Tik? Tolak ukur sinden. Angin lagi. Tolak ukur kok apik telak. Ya, pamundhute diaturake tambal ban saking Pak Marsono. Nadyanto menika jadul ning lagi ngetren lagi. Ugi kula aturaken dhumateng warga masyarakat wates jenengan ingkang insyaallah kula sak kanca Madangkara sowan binjang tanggal 17 Mei wonten wates. Aku kosong. Kosong istirahat awake nggih leren wis sepuh. Tawa kok malah kok istirahat. Tambal ban oke, yuk kenyos. Ini yang sengadol bebek urip. Gak anu imam Ayo Reng, cara biyen joget-e. Selalu untuk warga masyarakat Kemiri Jenangan. Majeger
Lawas niki, mula diarani lagu jadul. Ah iya lagu lawas mergo iki bane wis ora urung batu bles. Urung. Dan batu bles ora makdor ya pes. Lah iya pelan-pelan to. Pelan-pelan medor iki mergo ana bane jero. Nggih, leres Pak Gareng. Apik. Nggih, gandeng menika sampun setunggal. Pak D Gareng saged istirahat rumiyin. Nyambut gawe lek seneng ya wektu kaya digelak lho. Nggih, mangsa kula kok gasik ngoten nggih Mas. Cepet. Mangke pinanggih melih kalian Mbak Tatin wonten ing goro-goro pokoke luwih bek. Menenggo dawuh Mas. Nggih. Mula Kang mangkono ayo Mak. Yo tak dhirekake.